apa to kok urip wong lanang kuwi susah. Salah sijine mergo wani karo ibune, kurang ajar karo bapake. Apa meneh bojo kadang kala nglirwake ibune, wani nyepeleki ibune, wani gawe lara ati ibune. Isih ditambah meneh ora pati bekti karo bapakne. Jadi uripe ora tambah penak, tambah susah, tambah sengsara, tambah nelongso. Ngertenono enak-enak suse kowe gedhe iki ora mergo bojomu ning gedhemu nek ya bojoan iki mau mergo dokeni ibumu sing ragati ibumu karo bapakmu padha ya golek sandang pangan. Lah kok kowe saiki duwe bojo kok nyang-nyang wong tuamu dadi tenono kapan lan kapane nek kowe durung njaluk pangapura lan redo ndonga pangestu wong tuwa enenge susah enenge ngumpet